Injih menika minangkani panyuwun saking Bapak Kardi. Setunggal lagu Yen Li, judulnya Yen Li. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Sini sayang, ganteng banget sih nih. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Jenenge gubuk asmara Gusti besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak cerita Ke taman asmara. Teko ngendi? Yo ngene iki lho. Gubuk kae Yo. Panwati Asik. wiwit mien tumeka saiki. Terima kasih sayang. Gubuk kae kebak cerita payah wengi nganti merutuk rino catetan sakjroning ati. Datan terima kasih saya merhaati. Iya iyo, iya iyo. Aku kowe dadi garwa merkole rene gubuk asmara. Ayo, gubuk asmara. Savitri. Ayo. Musik kolaborasi campur sari dan juga dangdut kreasi Savitri Putro. Wes, iki calon-calon iki asli calon-calon iki. Iki koyok sih ya. Lagi mau mulai apa piye? Ora saka peri. Ayo Mas. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Jenenge gubuk asmara biyen kae aku anjum tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso bot abote ke taman asmara. Gubuk kae Panwati wiwit biyen tumeka saiki. Iya iya iyo. Gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagap rino catetan sakjroning ati. Datang nuntun saya merhaati. Iya iya iyo, iya iya iyo. Aku kowe dadi garwa. Garwa si garete nyawa. Mergo leren ning gubuk asmara. Savitri, Savitri. Ayo, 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 hae, hae.
yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan janenge gubuk asmara biyen kae aku andum tresno tanpa bantal tanpa kloso hebot abote ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kabak crita wayah wengi ganti gagang lino ayo catetan sakjroning asro saya ati iya yo aku kowe